Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik Ryan apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol mas. Tenan. Grade A. Paus. Size L. Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono. Lah wong jenenge second lho, minuse yo tetep pemakaian. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Ini parah ini.